Sinden bermuka mak lampir. Kok bermuka mak lampir? Raine galak wong wedok raine galak ngene iki. Ha iya. Sinten? Ning Ayu. Ayu ning Pasuryan galak iki wong wedok iso ditandra. Anting iki. Ya kuwi pasuryane piye? Ledek. Sia-sia lho. Antil lho ora bocah engko nek terus don atine ora gelem melu cah atine saka watu kuwi. Tak bakal dhek don. Antik iki ayune ro ketara. Sunes semester 8 semester 9 ayune ketok. Iya, nek Ika ki seorang anu wanita yang bermuka apa ya? Bermuka dua. Ah iya. Kok bermuka dua? Iso halus iso kasar. Manut. Baika. Nek Elisa ki sinden muka pekok. Luar biasa ya nak ya leres banget yes tetep alhamdulillah napa ingkang sepisanan pepeling nggih dipun aturaken monggo buka sura niki pepeling nggih ayo Mbak Elisa pepeling Mbak Elisa jumeneng Mbak nyatek kene Nduk yo Elisa gadis manis. Makasih ya Bang. Siap. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, tepuk tangan. Ini ku nek ngawi ramah itu kalau salam tepuk tangan kan? Ya. Keren memang ngawi nek. Aku jagar petuk anakku itu sitok ki mumet sirahku. Kenapa lo ketemu wong ayu kok mumet? Ya ora apa-apa wedang mop. Apa ketika bagadak kowe ngomong gayamu sa? Gaya aku gaya Elisa. Aku rak wong Jawa Timur. Iya bener. Aku orang Jawa Timur, kamu wong gayane Elisa. Piye bah kabare padha waras kok ngono kanggo gayamu? Oh, prepon apa? Oke, apa keparipun
medho waras napa mboten? Ki padha beres ora maka bare Cung. Oh, kabare Cung. Tore. Bukane di maboi. Weh. Yah, modar ora nyambung to. Padha kaya wedang umope ngono. Barina gawe. Treta depi Ratin kana Praben reng Madura do treta. Kira padahal Ratin Praben do. Iki basa Madura. Ana opo iki ne? Hah? Basa Madura. Oh, Madura. Lah, Garem menang digawe digarem menang. Lah basa Jawa nek kaya kowe aku ya mumet kok. Ya angel ya, Pak. Iya. Mboten saged kula. Mboten saged. Saged Lah kula kula. ora halus ora apa-apa, malah apik sing ngono. Njabane darden tapi jerone halus, timbang jerone halus tapi njabane rusak. Ngono. Oh, sing ben Lebih baik bloko suto, blak kotang terus terang tapi cantik hatinya. blak kotang. Kotang blak piye ne blak kotang kuwi kepiye? Ora ta ya. Ora takon aku, moh kula. Pak Seno blak kotang apa? Ora ngerti. Abah tanggung jawab. Abah sing langkung Abah, preso, Abah sing blak langkung. kotang niku napa? Nyek. Ngene ya, Nduk. Blak kotang ki tembung sanepan. Karepe rasa didelik-delikne diblakne ae apa eneke. Oh. Ora kok blak kotang tur kotangmu mok copot mok blakne ngene. Oh, apa Ora yo enenge? ketes kabeh. Ora apa enenge kenapa kudu milih kotang? Kenapa bahasane ora liyane? Alat Mbok wong kuwi jerene mbae kok wayahe. Oh, ya ngono nene. Blak kotang. Ane niku nek jak omong kaya ngono kuwi engko takokke nganti ngoyak monggo. Tegese blak kotangi pokoknya berbicara apa adanya. Apa adanya. Itu peribahasa. Oh, ya blak kotang Blak terus kotang. terang. Ya. Padha karo arepa kaya ngopo kowe ki anake wong tuwa nduk sing manut ngono. Oh, nggih. Bek kecangking, kotong kecangking, Kepe bebasan kendi. Kepe cangking, kete camping. Apa kepe kancing? KTP cangking. Bek Bekan. kecangking, Bek kotong kecangking, bebasan kendi. Artine wong tuwa ki arep piye, anak polahe piye, wong tuwa mesti ketut. Oh, ya. Apa ndelok? Otong kecangking. Kopo kecangking. Wes sakarepmu kono. Jadi kalau kita berbuat jelek orang tua kena juga. Hah, Intinya pinter. gitu, ya. Cerdas Pak. kok cerdas. Jelas Wah, kok kudu no. tenang. Oh, kudu cerdas. Oh. Zaman now itu harus gitu Zaman ya. no, aku zaman Zaman apa, Pak? Umure piro, Pak? suwida arep mau tuku apa piye? Sewedak tambah selawe. Suwida tambah selawe 85 aku surandake wis keweh-keweh ngene. Ya ning cek sehat. Sehat siapa? Semoga sehat. 85 cek sehat. Amin. Nembango. Oh, gelem nimbang ya. Panyuwunan kisah. Oke. Iki kok sik to Mbak Jangik jelas to. Sampeyan kan ning Anjungan Jogja wis dateng wis. Nggih. Jawa Timur wong Ngawi ki ora ngerti iki ki candi. Niku Omongane kok Dura dudu, Jawa dudu, Sunda dudu. Iki cah kondi kok ablek kewek-kewek iki lho. Kewek-kewek. niku asline niku bapak ibune niku blesteran, Mbah. Ate kaya ponakku iki mboke Jawa, bapake Gibas. Oh. Aku kayak aku yang ngono. Ponakku. Ponakane. Oh, berarti mirip ya. Mirip nek kowe. Yo wedhus ya padha sih. Oh ngerti to Iya Gibas ki ngerti, wedhus. ngerti. Aku memang kaya kuwi wedhus. Soalnya aku sok ora mandi, ora adus. Oh, wedhus ki ora mandi ra Ora, adus. ora. Ora apa-apa iwake bendina ning gone banyu ya amis. Oh iya ya, Mbah. Ya iwake bendina ning banyu ya amis. Ora tau masuk angin ya. Ya ora tau, apa enek iwak kerokan. Ya ora ono. Asmamu sapa asline Nggih, kondi? kula Elisa Ursarus Alaso, derek Alon. beketi kepangan kitepangan. Alon, apa gak salah su. Derek keti ketipangan. Lah kuwi ya Pite pangan. Petika pangan. Apa di kepangan ya semplok cangkemmu. Petikangan ketipangan.
pitepangan. Ora kok Pitepangan. Ora peti dipangan, peti dipangan. Elisa. Ya. Kae nang ngarep kae lenggah Mbah Kung, Bupati Ngawi, Pak Bupati Ngawi. Pak Oh iya. Lek ngendika sing alon-alon. Pak Tumio Iya, Pak. leh ngomong ki pelan-pelan leh ngomong. Ada bapak-bapak bos-bos semuanya lah. Oh, Bapak lengkah semua bos-bosnya ya. Sapa ngerti Mas Hasto sasi ngarep kowe timbali nang Yogya. Ah, amin amin. Ngono tinggo keret-eretan putrane. Badake aku apa ledek ngene-ngene. Ya aja cantik-cantik koyo Ya ngene. cantik kok cantik kepakedep asmane. Oh nggih derek pitepangan nggih nami kula nggih Lisa Orchard Alaso. Piye, Mbah? Sampeyan dong ora, Mbah? Lah aku sing cedhake kaya disebul kupingku lho. Elisa Orchard Alaso. Bakul bakso. Aku rek Elisa bakul bakso. Dodo bakso tapi alaso. Oh alaso. Iya, alaso. Alaso. Hati-hati aja su. Nek su apa artine? Alaso tuh une diganti alasu ngono kok. Alasun. Elisa alaso. Asline nduk. Nggih, niku cempur mbok kula saking Lembelu. Mbokmu Lembelu. trowelu. Trowelu apa trowelu? Trowelu kaya kelinci. Oh, mbok kudu saking Lambelu. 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 Yo Lambelu. Lambelu sendiri. Ngapain ngatain Lambelu? Lambelu sendiri. Emangnya gue pikirin. Gua kepret mampus lu. Iki abah kok dadi duka kenapa? Lambelu ki dusun, Mbah. Lambelu niku iya dudu mengatai. Lu niki nek Jakarta ki kamu. Lu kemana? Lu mau ngape? Lu mau makan enggak sih? Makan apa lu? Lu tuh kamu. Lah nek lambelu padha karo lambemu. Oh, kaya cangkem ya? Cangkemku. Cangkem lu. Cangkem. Teko lambelu. Ya, bapakis kontol saka toli-toli. Toli-toli. Aja dipedhot lho ya, aja dipedhot. Teko toli-toli. Ya, seko. Lambelu Sulawesi Tengah. Toli-toli. Toli-toli Sulawesi Tengah. Ya, Iku ibu. Ya niku bapake saruboke sempune. Karo mboke. Iya. Kok ngono. Iya, bener. Lah sekarang manggon neng Sekarang di Jogja no melu dalang iki ben duit. Melu iki golek sandang badok. Iya. Badok kok dhewe. Kuwi Banyumas. Oh iya. Wong wis diomongi ana Mas Hasto Pak Bupati ya golek sandang pangan. Oh iya. Sandang badok. Sela ya. Badok ki nek Jawa Timur nguntal. Oh, kontal ngono. Apa ngontal? Kental. Kuntal ki ramu mencelat. Ya. Kuntal ki mangan. Oh, nguntal mangan. Mula nek arep ngombe obat ke golek gedang. Oh iya. Nggo nguntil pal. Wale. Nguntal B. Kuwi. Oh iya. Wong Sulawesi iso sinden. Oh iya. Studi. Dulu S1 pedalangan. S1 Yo, pedalangan. pedalangan isi Ngayu Jakarta. Isi Ngayuk Jakarta pedalangan. Saiki semester piro? Saiki Sudah lulus lanjut S2 psikologi. Sudah psikologi selesai. S2. Sudah selesai. Sudah. S2. Iya. Luar biasa sinden S2 loh. Luar Makasih. Gendang jumuk dokter ya. Amin, Abah amin. Beng S2 nipun. Yang jumuk dokter, ku nek kurang biaya tak golekne donatur yang Pak Tumio. Tumio. Ya, amin Pak lah, Tumiono. Tumiono. Nembang Duk, nembang Nggih. Duk. Bawa nggih niki nek. Kebeling. Bawa. Rukun Islam.
Berhasil Jangan aku. tepuk tangan, Berhasil jangan aku. tepuk tangan. Napa Apa guna tepuk tangan tanpa saweran? Biasa. Oke. Penggemarmu akeh nduk nang kene. Iya iki Nggih. mau sore wis tak nai 2000 ben ndok keplok pokok men aku nyanyi keplok Oh, ngono. jangger kowe nyanyi 2000. 2000. Apik kowe engko nek karo mlaku Elisa Jaya. Elisa Jaya. Kang lima puniki dakna mring para sesama aja padha ditinggalke Yo, penonton. Toli Sulawesi Tengah. Suarane kok iso kaya ngene. Andekno ponakamu kae Mbak Cangik nang Pripun? omah apalane kursi tok. napa Tahu bulat digoreng digoreng dadakan. 500-an Kuwi panganan viral lho. Nggih. Panganan viral. Panganane jang ngerti tulisi luar negeri bahasa Inggris no kopi hitam ngono nek nang warung nang nguri ideran iki paring 8.000. Black kopi larang. lek kopi pinten Larang. larang Free chicken larang padahal ayam goreng 5.000 enek. Free chicken 20. Iki enek sing Klaten viral. napa niku Napa niku, Bapak? Klaten ana sup chicken Mr. Defisit. Sup chicken Mr. Sup Defisit. chicken Mr. Defisit larang. Napa niku? Sop ayam Pak Min. Mr. Defisit. Larang. Sup Darah defisit ya Pak Plus Sup ya Mr. berarti nih Pak Defisit. Plus. ke Pak Oni rawuh. Pak Oni karo Mas Santok rawuh. Nggih. Besok ngawi iki iso ora bingung. Nyuwun restu Pak Sekjen, pokoke Oni tok. Oni tok? Ngawi iki Oni tok. Oni Antok. Oh Singkatane ya, Oni tok. luar biasa. Ora enek liyane. Oni tok. Nggih. Iki bengi iki resmi, sesuk kaos wis tak gawe. Melu Oni tok ngono tok. Oni Antok wis kuwi. Enggak. Rukun Islam puniku ayo Ndek. Rukun Islam puniku sahadate Kang Ongko. angka siji. Mbak Cangik, Dalem, Mbak. semua anggota DPRD maupun DPRD tingkat 1, tingkat 2 maupun DPR RI sudah dilantik dan ditetapkan Nggih. untuk PDIP Perjuangan terbanyak di parlemen di DPRI. Luar biasa. Tepuk tangan. Wis. Partene sing gak lolos parlemen, sing lolos 7 apa pira ora salah. Liyane cek merongos 9 lolos parlemen ya. Nggih. Nonano ya. Kang angka loro salat Dene kang telu Ramadan nindakno poso papat yakat ping 5 ibadah haji. Nene
Nono. Rukun Islam sampurna. Ya, mangga. Monggo. Pepeling, Cok. Yuk. Kita bongkar Mari planisa cangkepe prayogane ditambah salat sunare Sono iku perintah agama Elingono ning donya mung sedelo Saperan tawakal masa sing kuasa Yen keparang besok munggah suwarga Imam waktu kudu tansah dijogo nganti istiqomah lan sing tumainah luwih sempurna yen berjamaah subuh luran asar salat saya ngetoke bongkar maghrib lan isya cangkepe prayogane ditambah salat sunate sabda iku perintah agama elingono ing donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah suwarga matur nuwun Nduk Jayu. Ya ming sopane sing kurang. Ya. Sopan piye? Niku lho mbok we matur nuwun iki sing alon-alon nang ndi mriki. Matur nuwun. Ya wis ben karang. Ciri wanci lelewo ginawa mati. Ana paribasan sormejo enek ulane. Napa niku? Aja gelo wis carane. Ciwalakaci koko beluk dem-dem. Menika pamundutan gubuk asmara dicaosi ya. Gubuk asmara dicaosi Pak Nelis Balen. Ayo Nduk, sapa ki gubuk asmara? Ya Mbak Ika. Ah, tak tinggal ning guri sik. Kebelet. Oh. Biasa kencing manis.
Lah kula pun mari kok. Oh gayamu. Wonten godhong sing marai-mari. Apa? Godhong napa jenenge kok? Insulin. Nggih. Benaong. Nggih. Godhong insulin benaong godhog. Niku marai-mari tenan. Aku wis entek sak kerenjang. Aku undur-undur tak pangan lakuku mundur. Oke, gubuk asmara. Nggih. Oke, Nduk. Oke, kono enak-enak. Abah ajeng teng bendi? Pipis. Oh iya. Kenak tur mboten? Oke, ayo gubuk asmara sih tak wangi ya. Gimana PPKS masih semangat? Seduluran Lawase. Seno Nugroho. Yes. Kaya kampanye to malah. Wes tenan. Warna-warna wae, Bah. Ya monggo. Ya, Mbak. Penggemar sakmono kae ya. Nggih. Oke. Ya. Neno. Ya, engko gerajakan terakhir Mbak Anting. Ya. Mangga. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur. Semua malam ini yang nonton Taiwan, Hong Kong, Korea, Texas, Amerika, Arab Saudi, seluruh dunia, Prancis, Chili, salam budaya, salam Indonesia, SDM unggul, Indonesia maju. Lingsem ki watuk ya di sorakin. Watuk ya disorak apa disorak kok. Esuk watuk, sore watuk, ombenono jahe pelegat tenggorokan. Nane nano Lingsem yen ke mutan lelampahan wuri nano tresno tulus nadyan neng gubuk Ya, mangga. Mbak Meta. Mbak Beta. Saking mana? Oh, saking Idol. Mbak Beta dari saking Idol. Oh, silakan, monggo Mbak Beta Idol, tepuk tangan. Silakan naik panggung. Gubuk asmara, tarik. Ya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae. asik.
Asik. Wayahe. Macetan sajroning ati datane luntur saya merati aku kowe badhe nyumbang lagu Perahu Layar. Oh, Perahu Layar, monggo. Monggo menika mikipun, Mbak. Saya bangga sekali bisa ketemu maestro Terima Bapak kasih. Kirun. Terima kasih. Selama ini hanya dalam di TV iya. saya nonton. Saya juga terima kasih bisa silaturahmi. Sudah mumet saya. Kenapa? Peti. Petinya apa? Nah ini sarangnya langgam Jawa ya. Ayo enek ngono kan ya apa? Mau digulung dia. Ya ora apa-apa kok. Perahu layar cek iso. Hai. Oh, dagelan sepuh kok ming pada. Aku waniku ngedok nek Enten. Anu apa? Enten apa kok ngedok? Hai. Wayahe. Boleh nggak saya memeluk Pak Kirun? Oh, boleh. Ben busine mletik. Kowe aja adu-adu ya. Boleh saya peluk dari belakang apa dari depan? Saya meluknya dari depan apa belakang? Aku demek enek mau peluk kok ngarep. Tenang. Catat ya, Pak Marwoto itu terhindar dari banyak penyakit karena sering saya peluk. Oh. Aku lung penyakitan timbang mau peluk. Bah. Ora ngatasi ora. Apa?
Bah, sampean dipeluk Mbak Berta iki. Panjang umur. Kencing manise ilang. Bener. Ning dadi kencing batu. Ora apa-apa kencing batu malah kena nggo ngecor bangunan lotak. Boleh dipeluk dak? Oke. Ojo aku ki wedi-wedi tenan. Aku ki wis insap. Saya tuh kesini ya, tadi itu Aku Saya tuh tadi kesini membuktikan kalau saya ketemu Pak Kirun kepada Pak Menteri Pembangunan Desa Tertinggal. Ini divideokan biar dia dilaporkan. Nah ini kan sudah ketemu ya harus saya peluk toh untuk bukti. Iya no. Bukti. Peluknya detik apa menit? Detik apa menit? Rugi. Ngeyel. Nek dipeluk kok sak menit sajete rugi. Neng nguri nduk tak tandangi wae. Ora ngono. Aku aturan main kurang ngono. Ora Check in piye? check in. Ora sudi. Panas rame. Hai. Kaya mlebu kompor gas. Kowe dantenan iki. Ora ngerti prau layar. Hai. Ditutuk ora matung ki lho sing akon munggah ki lho sapa? Saya ngotot to. Ngotot kae lho nasare kae. Kono lho peluken sing akon kowe mau lho. Pasti. Tenang, Oke. pasti. Musik. Mangga, yuk. Urung apa-apa wis warek. Yo. Langsung abses sudah ya.
kasih. Oh ya, saksikan saya di nanti di satu stasiun TV saya tampil dengan Didik Nini Dowo. Saya menari Golek Asmarandono. Wah nggih. Acaranya Ratu Sima, cari sendiri iklannya. Terima kasih matur nuwun Pak Dalang, Pak Yu Sedoyo, Sugeng Dalu. Ini boleh bawa pulang? Oke, matur nggih mriko. Monggo matur suwun Mbak Birta. Nggih, wah. Jan kaya telusuran kolam renang. Rasane kaya mak curut biur. Ngapur. Kaya piye to ya nak? Iya, wah, matur yo Ting. Ditutup nganggo Grajagan Banyuwangi iki pamuntutan. Ya, Mbak Anting Lambangse. Mbak Anting Lambangse iki ya putra dalang. Oh iya. Putrane Mas Sung Gondrong. Ya. Sugeng Dalu. Nggih, Sugeng Dalu. Nggih Pak De, kula nembang napa? Grajagan Banyuwangi. Dibawani Kyai Banyuwangi, ya nembange Banyuwangi. Ya. Lah kok wingi nembangku Madura. Ayo kae ming ndung mergo suaramu apik kok kowe kan sinden etnis. Rencanamu kowe rencana pengin dadi sinden etnis ki sinden berbagai tembang daerah kuwi iso tok tembangke kabeh. Nggih. Ya, apik kuwi. Ya, saiki Grajagan diaturake. Ya, monggo. Mambiat mayo Waduh. Iya. Ora apa-apa. Terus ciri khasnya Banyuwangi yang ini gini. Ya. Nyerang. Tenan kok iki. Ora apa-apa karang pengendange ya asli kono kok ya. Ya. Byanyu wangi. Ya. Kolan kok kidul lor lan kidul lalas angken. Wah suarane apik no. Iya, suaramu di upakara iso kaya Mbak Birta kae mau suarane ya apik. Ya. Sak awakmu.
apa Pak De awakku? Awake apik ya. Betara Guru. Terus Kang kaliwat liwat Mas, gerajakan, yuk. Bisik-bisik semayana Matri janji urip sirsiran
Tuh menekani susah hati lungguh nung pasir-pasiran semyur-semyuran manuk-manuk siweran tangan uper-uperan Sandal tangan berpinggiran Dikir pesisir kerajaan Bisik-bisik semayanan Mati janji urip piaran Sir-siran angin Matur suwun Mbak Anting. Iya. Iki mau jane iramane luwih apik luwih kompak kok. Iya. Mergo sing ngedram ki pocokan. Gantenan dadi mung baton dasdes. Ler tandure Sang Hyang Arga gumantosing dalu jroning ratri dening wonten keng kacarita Hamung Sang Hyang Pratangga pati jemdul saking Brang Wetan kaling ami gusarta gunung-gunung marandene bisa mabawani jagat raya dupitatasing kamandyan dewasane ana wau kawusa wancine wis ngancik goro-goro Sukramangkara tumbak mendo tete
Tete kalapa sumawar cita angkara kata puta maesara Respati mintono eka dwi tricatur panca sacapta hasta hasrana wadasa apa to pertandane kang goro-goro nalika semanten mungkin arya ngurmati Wijirapat kula kawan kula Semar Garing Petrusuma kula Bagong ingkang samejekan madani ora rombo wijila sangropat puna kawan medal tratah ngeksi kondo mirem kembang popong tarase bang tarate bang rayungan
Rada kebablasan nen ora apa-apa. Jam pira ta iki? Jam 2 kurang 10. Ingat apa? Mau diweling karo bapak sing ngasta ning Anjungan kene sesuk isih ana acara terus. Oh iya. Mula jam 3 kon paripurna. Waduh. Jam 3? Heeh. Ora usah padha geger. Seminggune sesuk sowan mrene nang Harapan Baru ning daleme Pak Kundang. Oh iya. Tanggal 8. Sesuk tak bubarke setengah 2. Lho. Kok malah saya meruput. Kudune dibubarke rada dawa. Sesuk ndelok lakone. Ya iya. Matur sembah nuwun, Tru. Ya, katur panuwun karo panjenengane para bapak-bapak sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe. Heeh. Panjenengane Mbah Kung minangka dadi pangarsa Kabupaten Ngawi utawa panjenengane Bapak Insinyur Haji Budi Sulistyo lan Ibu Wakil Bupati Ngawi Bapak Oni Anwar STMH lan Ibu lan isih akeh sing kepareng diaturake Sekretaris Daerah Bapak Dr. Andes Muhammad Sodik Triwidayanto panjenengane Bapak Dwi Riyanto Jatmiko kok banget ya panjenengane Bapak Insinyur Tumiyono MBA iki terus anggota DPR RI terpilih Bapak Sunarno SE Pembina Upadi Pusat Bapak Daryono Bapak Bambang lan Bapak Tristianto komplit ora iso diaturake mboko siji ya mula wis ora usah dadak piye-piye ngendikane Abah Kirun mau wis diwedharake ya ora kok perkara kepiye-kepiye ning wis biasa saiki sing Petro saka Jawa Tengah ning Ayuja ya wis akeh sing saka Ayuja tekan Jawa Timur ya ora apa-apa Jawa Timur tekan Ayuja ora apa-apa ya persilangan budaya ngene iki malah kena dienggo evaluasi Tru ah iya iso dienggo kasanah bojoku kasanah jenenge bojomu kasanah jenenge ora budayane awake dhewe wah ayo seneng luar biasa iki mau memecahkan rekor apa jenenge streaming terus iya pirang-pirang sasi ora terpecahkan nalika nang alun-alun Magelang kae 20.000 penonton iki mau sepira selikur heeh nek saiki wis suda ayo wis saya bengi iki mesti ana sing HP-ne murup ning matane merem kuwi ya pirang-pirang ha iya mesti soalnya ya dadi anu HP-ne nonton wong turu heeh ning ora apa-apa ya ngono kuwi ya termasuk apresiasi iya matur sembah nuwun ya rek ayo diaturake menawi Bapak Bupati sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe ya Piai-piai Ngawi kondang ramah-ramah ya yo tetembangan sing kepenak ayo ndak wektune entrek Truk ya langsung ngaturke sapa Truk Mbak Elisa Orkaro Salaso ya mangga jumeneng Mbak nah penonton isih pirang-pirang iki Mbak neng omah ya isih padha nyetel streaminge dhewe-dhewe ya nggih halo Mas Bagong ketemu meneh ngadet meneh ayo iya no ya nang gone dhewe no gara-gara jam yain iki penonton mung kari 3 sing edan iya sing edan pira 6 karo kowe siji piye karo dalange to sing siji dalange ra satok andake wis edan mergo omong dhewe tak wangsuli dhewe nek ora tak wang edan ngene iki kowe ya ora mbadok oh ya bener padha-padha golek seneng badok ha iya podang kuning ki sing oh nggih sen dikodawuh nggih bawa napa langsung bawa bawane ngombengi pentas ning Banyumas iki nang Purwokerto ya ning alun-alun terus 12 mrene ya saiki wis mulai laris terus iya saiki nek piye wis ora liwat awake dhewe wis ora iso nyatut ha iya wis nomor HP ku tak sebar dhewe wis
Wis ra apa-apa wis ben ngekeki sandang mangan Elisa. Nggih mboten nggih. Kula tetep setia kalih Mas Bagong padake. Alah telek. Neng ndi tak susul kok. Susul-susul apa? Wis susul ya njaluk ijol kereta. Ya jelas lah. Ya jelas ya kudune tanggung jawab mambengi kowe piye-piye dhewe kok nyusul dene njaluk ijol tiket kereta iki apa? Lah yo kan kudune leliane wis nganggo bis, tak rewangi doh kono kadoh kene tak susul. Bangane sindenmu mung 6 lho. Tambah aku kan dari 7. Lumayan yo. Nah, ganti tiket kereta wae mosok ra ono duit carene dudu wong di bis. Wah. Wis tambahi lorong lembar. Pak Tumiyono maringi kaya ngene iki engko tak nggo ijol kereta. Iya. Mantep. Ra payu gitu. Ora payu. Ya dijolke no. Iki gambare gondrong e. Oh. Ora apa-apa kok gondrong. Yo diwiwiti, Mbak. Mangga. Nadyan wujud emong peksi agawe taline prangta Neno alus manis tur mrak ati wasuminggon kula golek isi podang kuning ipo bunga henga nyanding bisa dadi tombo Mangga esuk awan neng ombak ratu yan mangan Wis pasan. Ya kudu mangan aja ra doyan mangan. Ayo. Oh, kayak ana sing njaluk disuwuk. Disuwuki apa, Pak? Disuwuki apa, Pak? Kuwi ciri khas, kuwi ciri khas. Kuwi ana adat budayane nek daerah Jawa Tengah Wonosobo kono, sinden iki pupure kudu dobel gawa. Oh, mergane kenapa? Nganggere bubar wayangan kae ibu-ibu nggawa bocah ki akeh banget do njaluk pupur. Oh. Ana sing njaluk idune dalange. Apa iki? Lho, kuwi aja iki asli ora goroh. Kono kepercayaane bocah cilik bayi, kuwi kudu dibathuke dilalati idune dalange ngono. Mula aku namanya ning Wonosobo nganti kering keruntang tenggorokanku. Kuwi ben ngopo kaya ngono kuwi ben ngopo dine idune? Kepercayaane men apa jenenge bocahku dadi cah pinter. Oh, ngono. Disuwuke. Kowe rung tau. Wow, berarti apik idumu. Ngene. Wah, ya ora sode. Kowe ora sikatan to? Rasikatan jempolmu mocot. Gelem aku nggo Pak Gadul. Dek iso ngerti kowe rasikatan barang ku lho, Gong. Aku ki sabun nggawa, sampo nggawa, ning sikate iki mesti nyilih. Sikat gigi kok nyilih iki. Sikat gigi kok nyilih. Dek penabuh ki tak sili ora ana sing entuk. Jijiki ora. Yo mangga, Mbak. Esuk awan. Yo. esuk awan ning omah wis ora krasa
Mumpung-mumpung miteranggonku goleki ora krasa esuk ganti wengi dengan dia kang jawa kasawang penco ing apa kencangan nang soko katuwa sarwi gocek dhewe Mas ireng tak sawang katon manise lipo bunga dengan nyanyi surang ngapakah hati ketimbang liat si podang andut kot hati kepranan ora mendol hatiku tan sayang terang rasanya Mas Bagong. Saya suwe jogetme saya bener mbiyen. Di zaman pertama melu aku jan mengko Mong ngene lho. Ngene ngiwondengen ya. Hah? Mong ngiwondengen. Ah iya mengko ya wong rampungke wong nguyuh kae ngiwonengen iki. Bagong nek omong tak antil blasmu lho. Omongane kok waton truk. Heeh, marang ngiwonengen. Heeh. Ya apa iki mau Mbak Elisa? Ya. Ayo atur apa wae. Iki nek nuruti pamundutan mbok tekanku setengah papat ra rampung tok. Dipilih wae. Dipilih iki tak linting tak umbulke. Heeh. Sing metu apa? Ya. Ayo ganti sapa? Mbok aku digoleki sing lemu-lemu kuwi, Kang. Sing temanja-temanja kuwi. Ayo Tin, matengna Tin. Ya. Tatin menang, ngadeg menang. Ya. Sinden bermuka mak lampir. Kok bermuka mak lampir? Raine galak wong wedok raine galak ngene iki. Ah iya. Sinta. Ning ayu. Ayo ning pasuryan galak iki wong wedok iso ditandra. Anting iki. Ya kuwi pasuryane piye? Ledek. Sia-sia lho. Antil lho kowe ora. Bocah engko nek terus don atine ora gelem melu. Cah atine saka watu kowe. Tak bakal dhek don. Antik iki ayune ro ketara. Sunes semester 8, semester 9 ayune ketok. Iya. Nek Ika ki seorang wanita yang bermuka apa ya? Bermuka dua. Ah iya. Kok bermuka dua? Iso halus iso kasar. Manut. Baika. Nek Elisa ki sinden muka pekok. Pokok piye S2 e. Ameng S2 e kok pamer. Aku nyatane mau tuku 3 yo entek. Apa? S2 iki sarjana 2. Ku nek pisan kas mlebu kono anu fakultas. Piye? Bar S2 kon fakultas. Fakultas mlebu meneh dadi dokter. Ngomong dadi dokter e bangga. Kene aku ki S4 yo ora apa-apa. S4 ki apa? Samsung. Aku ora HP ora. Tatin ki muka galak. Ayu kae. Wanita muka selalu curiga. Iya. Oh iya. Jadi bojone obah sithik iki mesti curiga. Pamane Neti itu wanita muka yang selalu dimarahi. Ah iya. Wong wedok nampa kanane meng kaya ngene diapa-apake meng nggih. Kula mboten kok nggih. Ya. Nek sing pojok dhewe kae muka Betari Durga. Iya. Seneng ngarani wong ora. Ayo Tin, nembang. Napa, Pak? Saiki ana pamundutan pirang-pirang. Ya. Arep milih apa kowe? Lali janjine kembang rawe. Apa? Kembang rame. Ya. Nggih ngono.
karo penonton kok iya. Ya ora apa-apa, nggih. Iya. Nah, bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Jakarta. Oh iya. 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 Jenengan kemutan mboten, Pak? Apa? Naik kereta gantung. Piye ngapa? Medun saka kereta gantung sikile ngoplok ra iso mlakune. Ayo wong meden kok. Batinku iki dalang kondang jebulane ya wedi karo ketinggian to iki. Oh, aku nek rupa ketinggian ki fobia aku. Aku ora tau numpak pesawat aku mula mau bareng kanca-kanca nek muni mutak ora iso turu aku. Pikirane tekan ndi-ndi. Ku jenenge fobia ketinggian. Lah iki nek ya ora dhuwur banget to nek meng kereta gantung niku. Nek meng sikile ngoplok ora konangan sapa-sapa. Aku iki nang Taman Mini kok ngedep warung kok ngulungke dhuwit karo tumbas. Jakarta tumbas. Lah Aja cara desa. lah ketonto lho, ketonto nek nang Jawa iki tumbas ngono. Bang. Bang. Bang oh. Beli bang. Lah jenenge sapa? Ayo kuwi nek lanang ki bang. Oh, Bang. Oh, nek wedok kredit. Nek lanang bang nek wedok neng. Neng. Ayo neng. Di sini semuanya Kak ono nek anu ki. Kakak saiki modele kakak. Iya, Kakak. Nyebut sapa-sapa kakak. Ayo kita tuwa ngerti Kak, mohon minta tolong enggak difotokan. Oh iya. Nggih, niki napa wau? Kembang Kembang rawe. rawe. Oh iya. Ngapa lho? Iya, sabar to, Pak. Iya. Tuh, aluse kaya ngono kok tok unekke sinden galak. Mengurung kuwi. Oh. Ya saiki wae. Joget rene. Bar ampun disawer duit, Pak. Disawur lemah mawon. Zora eman-eman le dandan 2 jam memang disawur lemah. Ya, dan dibawani. Bapakne napa nggih? Lah tak karepmu. Nggih, bawane nggih kadung tresna nggih. Ya, ngaku kadung terus ya ora apa-apa. Rina wengi. Rina wangi dadi ati apa artinya tepuk tangan tanpa saweran? Kuwi lho kae lho. Kae bapake kawis ngatung-ngatung kok. Ngatung, oh lagi muni wis ditungi to? Oh, wis. Mulah, matur nuwun nggih Pak. Panjang umur, banyak rezeki. Amin. Yo, sapa sing pengen dongaku ki ndang ayo. Bungamu ra mandi. Dies ditungtungke kok ora weruh. Ayu lamur. Lah kalau tak sih tak delok mburi-mburi barang iki lho, saking akeh lho Pak tengen mriko-mriko barang. Nika ya tekan pojok kono. Ya wis ben. Tanpa dahar, tanpa nendra, kayung yun marang slirane pansah kumawanging netra jero ati kadung tresna tan liya amung sliramu satemah lara asmara. Ya, mangga. lama
Mus itu kembang rawe lamat dengkulmu melocot kuwi. Ya, ndak salah. Gareng galake Raja Majama. Ya mangga. Ya. Ya, iya. Rada mundak jogetane. Mau latihan ning rest area. Yeah. Masuk. Saya suwe banjur ngomong saya suwe banjur ngomong saya suwe banjur ngomong saya suwe Tindenku goyang kabeh iki. Sip, ngene iki men ora ngantuk. Ayo.
Nggih, Pak. Ki mau ya ana pamundutan saka Podang Kuning mau Elisa wis ngaturake. Oh. Saka sapa? Stan Anjungan Jatim, Kepala Anjungan Jatim katur Bapak Samad Widodo. Oh iya, Mbak Elisa mau ngaturke. Podang Kuning pas karo pamundutan. Ya. Ayo, wektune ndak selak ngoyak. Ayo Mbak. Ya. Iki padha-padha lelemu. Heeh. Mula linggo neng bis wis tak atur. Oh. Nah, ayu neng kursi kiwa, tatin kudu neng kursi tengen ki goyangane rapate bingungke. Ha wingi mangkate ki jeglong sithik ki bisa mak guyu. Barang tak ngetke memburi, ayo aja pindah. Ngono kuwi apa? Ana sapi loro gedhe-gedhe. Sapi. Mosok semene sapi. Iya, sapi. Ngawur ora. Ayo yuk ngaturke apa? Enten pamundutan apa, Pak? Ki werna-werna nek nuruti pamundutan bajing loncat ana. Apa jenenge iki tali janjine ana. Apa pirang-pirang? Heeh. Arep ngaturke apa? Bajidur kahot. Oh iya. Nggih. Bajidor kaot, bawani bajing loncat. Ya. Bajidor kahor, Walik. bajidor kahor. Ayo mangga. Gunung Ki kesepakatane kanca-kanca nek le ngedram kleru bali 200 lho. Ayo. Santosa rebape Modar kaget kabeh to. Kowe iki ngopo gedabikan no? Aku men ngisruh. Ngisruh dengkul melocot ora. Kaget aku. Yo, kaya ngapa? Bajidor kahot. Dimat kira sing ngedram. Iya. Aming kenek kok dandan Jawa. Heeh. Ah ya iso deloken rak ngundurke bis terus.
Iya, ya wis ben ngarang ku ajar kok. Yo, monggo. Kokean gases. Disandingan bunuh gelis ringkat nomerena rumah teh kabeng bat mana duh ini rongkak mama kota tembrung di hati gas kali kagandrung sok ngaranete sapenting dengaran ke tempat kendang ngajak ngendang aduh manis biar segan mataharinya najan wujud resep pesan duh bajigur pada kamu mau ngapok anaknya bagi pokok orang bajigur orang pokok Apik tenan. Kanca-kanca ya isih prigel-prigel tenan asli. Ora ujar ora kaul. Sesuk mulai ora meng nang restoran biye-biye. Oh iya. Mie ayam. Wah. Angkringan sangat. Cilaka.
Ngene rumah makan kok malah medun nang angkringan ora. Sing rajin nyelengi terus. Ah iso ora usah nyelengi nang jenengane kaya ngono. Anting, ayo anting. Ya, Iki terakhir tenan iki. ya. Tengah telu nganu. Ayo jumeneng kok ndurung wis ngadung. Nah. Nah, kae berarti wis do nonton anu apa jenenge iki YouTube-mu kae. Ngono nek ndelok aku Pakde. Nggih, napa Pakde? Kula nandung-nandung. Kula nandung-nandung. Ah, di bawani ning bawane aja Banyuwangi sing kowe sing asing anggone para pamirsa. Sing kae lho saka nada rendah. Merkesati. Hah? Merkesati. Merkesati. Nggih. Merkesati jenenge. Ya. Ya kaya ngopo? Suarane apik cah. Mangga, ya. Nggih. Lah kowe kok manut kon cincin kok ya cincin tenan. Lah ya cen sumuk ora doan ket mandek. Adiknya iki nganggo iki kek ngarepmu. Rada dingake sithik ora isis gampang. Yo. Cincin tenan ya. Ndar enek sing ngipasi yo. Hah? Ngipasi. Nglepasi kowe nggo ngapa? Ya. Omongan Terus? Walas sing ono watese urip bareng mati. suarane kok kaya cuklek-cuklek ya. Urip bareng. Yo angel. Terus? Yareng semayane Mesake sik ngendang jaipong terus-terusan ket limbukan. Nggo nyaur dek Bratayuda. Iya. Makan gaji buta ya. Ya. omongane karya maneh. Ben nengke wae arep napa? Terus Urip yareng. Alah nek guyu lho. rasa toloke nang wae kok. Mati bareng. Ngene salah ngono ya salah rewel. Ya. Mangga, yuk Mbak Anting. Ora nandung-nandung. Ah, iya Mas.
Lho. Wis to. Wis. Ya wis gak bali arep apa kowe? Begagah nang kono malah. Pamer ora. Matur suwun Mbak Anting. Cek. Matur suwun Mbak Elisa, Mbak Tatin, Mbak Ayu, Mbak Neti, Mbak Prastiwi. Iya. Sing wis kepareng-pareng gungan, Mbak Ika nganti ndak kelalen kok. Iya. Yo sowan yo, Gong. Kowe engko ndak karo aku ditakoni karo Ndara Klasdewa. Langsung nang Amarta wae to. Iya, ayo. Janeng